Dance lagi. Biasa kan? Suara solek kumandang suarane tolak toli kapenak unite Bali Kurang tiba kok ngejak Bali Bali Oh iya. Dance lagi. biasa kan? Suara solek kumandang suarane tolak toli kapenak unite unite mo ngrajohake barang lan gantong tipong suling sigra kandangane ayo kanca padha mrene yo tonton jati lan kutha prakoso yos ya
Prawoto raja muda ing Panaraka Siyaka ing yuda rawan raja rai singa Kasta pusakane patut yayi samandipat Prabas sing kapupus singa barok alas rombah Eyo hae barake sansaya rame Eyo hae barok ireng sandane Warok-warok sepi remes ing prajurit singa patih bujang kono lawan kepati singa tapi Eyo hae Eyo hae Slow Yo Ayo Hey Ayo Oh Alah Rama Sateseswa ya lakunes ya Rama pisang sasaji karya Yo mas tejoterno yo lakunes sila romo atmojo nata pramono ayo yo tumandang langon prang-prang ana baangil sing lupa pridhaneri sang raseksa ana baang kota-kota ayo Yo. Alon yo. Slow. Yo mas kawedho yo lakunes ya Rama kiwanen mulan purnama Yo ayo Yo tumandang hanum prang-prang anak baak lilir sing lupa pridhaneri sang raseksa anak baak motak-motak Ayo Thank you.
Taruna aku jiwa sanes karo mongko sanggup mati marsudi ing kamro lan akeh gunane biasane sepoto paten ono Ron Taruna aku jiwa sanes karo mongko sanggup mati marsudi ing kamro lan akeh gunane biasane sepoto paten ono Yo. Ngaturaken jendalu Ji. Jana budaya. Wilujeng dalu sedaya kemawon jan menika tasih nyawiji kalian Kudo Prakoso nggih ingkang mija saking Daren Lor Mas Bandika. Mbak Yari. Nggih, kok bila ajeng sing ngersake nanggap monggo saged sesambutan kalian Mas Marji. Heeh, diparingi apa Mas? Kira iki. Coba ya. Ayo, bikin sekali ya. Kenapa Mas ya? Lagi sama aku kuluk-kuluk ini apa? Iya. Saindenge Nus Wantara Kalis Kutha Rencana Iki liyane do turu iki kok jenging dhewe iki karepe piye? Piye Mas? Tambahin.
yang tentrem makmur sengkot hamba ngona koro Nyamar kan. Lir, tak kira turu mas. Orang masuk elah bagaimana? Disuwi-suwi. Ayo, karena mas. Jadi semoga mas, Mas. kadung tresno. Terlanjur juga. Barengan dan audio sound system. Orang yang di Bali udah di Krakos. Ada banyak. Pendidikan, pen. Tidak. Arab gabut. Selamat mengatur pencari yengo. Berkah corok aku. Biragate cita aku.
Keseng sapa Mas Kenteng? Sapa ya? Pilih sing iki lawan semenal kae ra sing tak senengi ya. Mosok ra gelem. Bacaan desa asli sate. Nika sampeyan ngatur Mas, tembang kadang kesalahan kudu prakoso. Nah, Mas kan pripun Mas? Aman sih, ketungguan kok ya Ibu Negara. Ngunjuk riyen Bu. Oh nggih, wonten pengumuman iki rada cong Mas Marji di ngapunten. Menika nggih ingkang dhuwur panggung lagi. Ingkang boten berkepentingan nggih. Suwun sih, mendap. Arep ngomong ndak panggungnya ambruk ya kita orang mungkin. Heeh to Mas. Iki meniki kita sing ngajikan kita prakoso. Paring Mas Hendrik. Ini mau jare. Gimana Mas? Oh Mas Anu, delok lakon terus nama. Ah ngono ya. Oh iya. Oh nanti. Mas esok. Dukunge kok. Oh iya. Apa Mas? Sinten sing nyuwun Mas? Mas Marji. Arep rabi. Arep rabi. Iya. Oh, udah tanggapne. Tanggapne to Mas. Wes oleh perhiasan sing urung. Malah terus promosi. Soalnya sisan ya Mas. Saking rokok biasa. Aduh, corona iki. Iya. Halo Mas, bintang rembulan. Yes.